mulai padha gojek. Sampun, Pak. Sampun, Mo. Sampun, Pak. Lah kok terus tanpa tak timbali biasane aku nek wis cukup ya kowe tak elikke. Iki aku urung mrana kok wis padha sowan. Ajeng ngeterke Bagong, ngopo kok dadak diterke? Bagong wis gerang tuwa. Kok dadak diterke barang? Ajeng matur ngersaning bapak. Piye to, Le? Kawuning ngono, Pak. Kula menika nyumpeno. Ngimpi? Nggih, Pak. Ngimpi apa? Wancine enjing. Sumpena nika wonten 3 perkawis ngendikane Bapak. Iya, piye? 3 perkara to, Pak? Titiyane gandayane puspa tajem. Bener. Impen sing arep nemahi nika biasane esuk. Jarine wis jam 2 tekan jam 4. Iya. Impen kuwi aku nglilir pas ana kirik jegok, Pak. Pitik kluruk. Tegese wis wanci esuk, Pak. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi omahku ki ewoh, Pak. Ewoh apa? Ewoh mantu. Weh, kosek. Aja sembrono. Kuwi impen ora prayoga lho, Tole. Lah sing dimantokke sapa? Sing dimantokke aku, Pak. Wong tak bandem wong tuwa. Gawe kaget ora? Kaget yo kaget ora mbok sakayang-kayange ora lambene kotorong. Bapakne kok ngunekke lambene kotorong. Ben kok seru banget Yang dadi manten disandangi manten kowe. Nggih, Pak. Lah terus mantene wedok durung ana, Pak. Tulung golekke, Pak. Dengkulmu mlocot ora? Mantene wedok ora ana, durung ana mantene wedok kowe wis ngelilir. Sampun, wis ngelilir, Pak. Aku gregep gembrobyos. Tindien aku, Pak. Ngimpi nganti tindien. Kaya dililing bojoku aku, Pak, nang dhuwurku. Piye, Gong? Aku tindien to. Sing liling kowe bojoku. Iya, ciluba. Wong gilani tenan to ya, medeni asli. Nganti gembrobyos aku yakin sumpah. Wis pokoke pripun, Pak, niki kahanane. Coba kowe sik. Mbok menawa ana syarat srana supaya kowe iso uncat kelawan lelakonmu, para kawan. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripurna mbawacana katrenjo rawuh ing Raden Ajati Raden Werkudara karya cingak ora Semar Badranaya wae lang-lang ing driya mangun mangkung
ing kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maca long-long lalu mangulati bekti kula kunjuk Ndara ya Kakang Semar ndak tampa Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar ndak tampa Ndara bekti kula Ndara Janaka ya ya Nala Garing ndak tampa Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Garing ndak tampa Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula ya ya Petruk ndak tampa Ndara bekti kula ya Bagong ndak tampa ya Bagong ndak tampa enten apa Gus sumengka tindakipun sajaipun wonten wigatos Kakang Semar kula marga saiki aku pengin takon karo Kakang Badranaya lah kok ujug-ujug sampeyan nyuwun priksa dhateng abdipun Semar apan kudu kaya mengkono lakone nggih mang takon apa nek iso ajeng kula langsuli Kakang Semar dalem apa Kakang Semar tresna karo Pandhawa lah kok ngoten pitakonan sampeyan nek boten tresna kali Pandhawa boten kaya ngoten lakone Semar sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil niku pengajaping ati kula mung kepengin gawe mulyaning kepunden kula Pandhawa enten apa to Gus kok sampeyan pitakonane kok kaya ngoten ngerti yo yen to pancen Kakang Semar tresna kalawan para Pandhawa mestine Kakang Semar ora kepengin yen to Pandhawa iki mengko godhang tegese Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta mbuh menyang endi lenggahe ndadekake sungkawaning Kakang Prabu Puntadewa tumuli Janaka lan Werkudara kinen ngupaya jebul tinemune dina samengko ana syarat sranane yen to Kakang Mbok Wara Drupadi kudu kundur marang negara Ngamarta syarate napa yen aku matur kelawan Kakang Semar Kakang Semar ora duka nek pancen syarat srana niku ngembet karo Semar awit napa syarate mangkula aturi paring pangandikan kula mboten badhe wegah tumandang karya waton dados sarana kunduripun ingkang Mbakyu Dewi Wara Drupadi Kakang Semar syarate tan oleh kejaba mung kowe kudu masrahake marang anakmu Bagong dipasrahke pripun dipasrahke marang Janaka nek pun kula pasrahke Bagong bakal tak anggo tumbal Bagong ajeng nggih gombal tuwa budhek dibur kupinge ya Truk kuping kok dibur ora amen cetrae wae edan ora Bagong arep nggo tumbal Pak nggo tumbal tegese dipateni ngono pripun iya pancen mengkono Kakang Semar mangke riyen niku sing dawuh kaya ngoten sinten sing dawuh ya kuwi bapa Mremban Durna ya sing dawuh Durna bapakku Den nuwun sewu bareng sampean ngendika kaya ngoten ati kula kok kaget kula kok miris sampean kok bola-bali percaya karo Begawan Durna to cobi kula tak nyuwun priksa sing dipercaya niku napane anak kula Bagong ora ana gandeng senenge karo Ndara Ayu Wara Drupadi lah kok malah saniki ajeng didadekke tumbal niki terus larah-larahe pripun sampean kok percaya banget karo Begawan Durna kok nganti anak kula sing melu momong sampean wis cilik nganti gerang kaya ngoten sampean ajeng mentala dadekke korban kula mboten entuk kula ora mathuk yen Kakang Semar ora entuk tegese Kakang Semar ora tresna kaliyan para Pandhawa kula tresna ning aja kok kula warga kula dienggo korban wose tak jaluk entuk ora entuk tak jaluk dipol wenehno bangane anakmu tak rudha paripeksa ampun kaya ngoten lho Den niki anak kula lho niki batur sampean
tinimbangane aku kelangan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa luwung kelangan Bagong Kakang Semar sesuk iso golek putra meneh diangkat minangka dadi ganeping Panakawan. Nolo gareng piye? Pedro, impene Bagong kok numusi, Tru. Gong piye, Gong? Nang apa iki? Ana rembug dirembug. Ana perkara diperkara. Kowe ra krungu apa piye, Wer Duwer? Ndara Janaka rene, Gong. Wis ngerti, arep ngapa? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku akeh. Suwekan sarung. Ora gombal, Wer. Tumbal supaya Ndarawara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkat tumbale kowe, Gong. Lho. Aku? Nek kowe arep duwe atur-matur Ndara Janaka dhewe, semak iki kok perkarane kok kaya ngene iki piye iki? Ampun ngawu gawar ngawur sampeyan. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndarawara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula dereke seprika-sepriki sampeyan nek tapa teng alas 3 sasi, 4 sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan sampeyan teng pundi? Rasa kokian gunung tanpa guna. Wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem aja klakon dosa tak rudha paripeksa. Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem dadekke tak idak nang kene mati nang kene. Mlayu le, mlayu mlayu Bagong. Piye kae, Pak? Piye, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Bagong mlayu dioyak Ndara Janaka, Ndarawara Kudara. Monggo satriya-satriya kae nek urung kelakon penjangkane ora bakal mandeg. Terus ngabarana bojone Bagong. RT RW dukuh dikabari nek Bagong mati wis urip kok to patekke kae engko ora urung kecekel ya tong. Dhewe kelangan nadi. Pak sampean ampun mendel mawon. Kuarsuwaning negara Ngamarta lelakon iki arep tanjihke karo Sinuwun Puntadewa. Copot kabeh sandang aku. Mengkari kathok training kaya ngene. Waduh, jan impen kaya ana nyatane to ya. Aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang iki kepiye to ya. Oh, alah Mir. Oh, alah Reng, kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek mami. Oh, alah Tru. Sayonara ya Tru. Sampai berjumpa pula. Wis mlekoso uripku. Yen ora mlayu ndelik. Monggo Ndarawara Kudara jangkae semono ambane ra tak. Apa jenenge iki? Nek ora tak banterke reku mlayu ngrekoso uripku tenan.
ning mlayu. Kok pikir aku kok dadi bingung ta iki. Aku arep nendi, arep ngenger karo sapa. Wis ora ndesana, ora ndek sedulur, ora duwe kanca. Wah, wis repot tenan uripku iki. Mongko Ndara Janaka isih ngoyak terus kaya ngono kae ya ming tak gawe bingung aku mlebu grumbul jebol kono. Isih do tingak-tingu goleki telapakan kakiku. Nggone goleki karo aku wis. Oh alah dewa. Kok dadi kados mekaten lampane ingkang kedah kula sandhang dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Oh, kelingan anakku sing cilik. Oh, ora bakal ketemu karo aku meneh kowe le. Nah ya wis mending mengko ya nakale ra jamak-jamak. Nangane njukuki dite bapak. Wis jan anak kok kaya arep dadi maling. Nek ora tak tinggal wis malah repot uripku wis tak golek dalaning pati wae aku. Malah tekan segara kono tulisane Indrayanti. Ke timur Kukup, ke timur meneh Pantai Siyung. Wah, wis kelingan ra kebayar. Malah rekoso dadi kelingan jaman sing ora-ora wis jan wis. Ora wis. Wis iki nek ora nyemplung mumpung iki nang dhuwur tebing. Tebing. Aku nyemplung blung sirahku ketampan karang. Terus modar. Wis mati ning ora dipateni bendaraku wis semen. Ning nek ngisor ki ora ana karange. Nyemplung set ombake suda nyut. Entuk watu ning daratan cuwok. Monggo ora mati. Ming gagar otak ketrap-ketrip. Parani Ndara Janaka terus dilinggis ndasku. Wah, lara tenan. Yakin mbok sumpah. Nek aku nyemplung laut, mongko ora ketaman karang. Laut ki iwake gedhe-gedhe. Iwak cocot, iwak cucut. Wah, anggere ketemu Kartomarma wis cilaka malah dipiti amblek dadaku. Ana lho iwak Kartomarma iki dadaku. Enak kuwi. Sing sapa iki? Ya nek ketemu iwak hiu langsung dimplok. Nek ketemu iwak cilik-cilik kuwi lho. Iwak cilik-cilik seneng mangan daging ya wis. Men dikrikiti mboko sithik kae. Wah, wis. Mongko gak nyemplung laut kolorku kendho. Kathoke mlotrok dhewe wis. Bawah laut nyom. Dikira cacing. Cacing hibrida. Cokot gemel. Ya nek pedhot. Nek ming ting sliwir. Apa ora lara banget. Oh, wis cilaka tenan. Kayak cacing kok nggawa umpan loro. Cokot meneh karo iwak. Ya nek mung dicokot, nek mung digriseni. Monggo iwak senengane mangan lumut. Nek mung di wah, rasane tekan. Asli tenan oh, dikukure penak. Pomene di jan wis temonjo tenan. Kina ora nyemplung segara
Selak kecekel Ndara Janaka aku mah gamblek wae. Wis ya yem. Sarsiem. Aku tresna karo kowe sayang. Titip anak-anak ya. Aku wis ora ana nggon dienggo urip. Aku arep nyemplung segara. Wis ngono ya. Aku njaluk pamit. Ngandel ora. Ngisor pas nggo liwat kapal. Lah ketampan kapal malah baleke nek ro nelayane. Janji loko tenan. Ngenteni le nganu ah. Le apa le banjir. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung ah. Wis mer truk. Rang. Aku nganti lali karo kakang-kakangku dhewe. Apa arep mati ki apa ya? Karo sapa-sapa kok lali jan. Ya wis, tak nyemplung telenging samudra laya. Iwak sing gedhe mara. Aku untalen wak gendang modar ora urip ngene iki terus. Iki entuk-entukane nek wong seneng adus ning kali iki ngene iki. Ternyata aku ya iso renang. Iso enggak dadi sirahku ora klelep. Ya menek pas ana ombak iso ngombe. Ora apa-apa. Ora masalah. Kari ngenteni iwake saka ngisor aku disedot ngono. Mesti terus kelek nang wetenge iwak aku. Saya jero wisan iki. Wis ben, ngeneng saya tengah rak iwake saya gedhe. Nek nyerot aku rak langsung kelek. Ngandel ora? Wis mulai ana sing ngrikiti to. Iki ora sembrono iki ah. Ayo. Keriye. Ora dimplok mung diombak sambut. Iki mesti wasapu-sapu iki. Sing cangkeme cemipok kae. Ayo minggir. Ayo. Wajar. Wah, ya dikrikiti sing cilik-cilik sik ora masalah wis, Ben. Migunjang kancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Aku kok mentas dhewe. Sapa iki sing nulungi aku ya? Engko Ndara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku arep dipateni ning daratan. Wis. Ora urip kok ketoyong-toyong. Perkencang waru doyong pak pong kali codhe sapa sing gawe Bagong lho ki sapa iki kok gawa kentrongan bareng pak tong Bagong noleh cah edan weh Bambang dengkulmu kowe sapa ya rupane kaya Bambang ya. Oh ya sing nulungi aku. Lho. Kita kok ora bosok karo panjenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, Pukulun. Sembah bukti kula konjuk Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun, pangestu ulun tampa nama. Kula pundi nggo jimat paripendhanan ing kasantosan. Pukulun. Mboten nginten bilih paduka Pukulun Sang Hyang Brahma. Wus. Nyawur kita. Kita iki jane ngerti dewa apa ora to? Ngertos Pukulun. Orang
Wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih apal kali dewa. Ulun sapa? Bathara Yamadipati. Ngawur. Salah. Bathara Wisnu. Dudu. Bathara Guru. Utu. Bathara Murid. Utu. Kok Bathara Murid barang ana guru ana murid. Bathara sinten nggih? Kaneka Putra. Walah. Toko buku tulis. Lho. Toko buku tulis piye, Rat? Kaneka Putra, Pukulan Rada. Iya. Wah, padha arjo kita. Wus. Malah nirake ora. Bagong ulun nyuwun prisa. Bagong ulun takon lan jeneng kita. Takono. Apa kita arep mati? Pun entek baterene. Wis abang 20%. Mula kudu mati. Aja kita nek mati ora prayoga. Kita kuwi ora kena mati. Lah, sebabe napa kula mboten nyang mati kok nyatane kula nek urip ya mengardi pateni karo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Padahal kula ora ngerti luput kula napa, kleru kula napa, kok dipateni. Ayo. Ngerti ora? Bekakan Kusike kita iki ora ngawur to, karo dewa kok sak karepe dhewe ora. Ulun tumedhak ning Madyapada iki bakal tetulung lan jeneng kita. Terus carane kita aja mati, ning kita mukti ya. Wong arep mati kok malah kon mukti, dewa iki sak ciptane dadi sak sedyane ana. Kita mukti ya. Carane kita mlaku bener ngulon parane kono. Mengko kita bakal ketemu Nalendra, arane Prabu Kalasreng. Nalendra kuwi engko matenono. Sawise kita mateni Nalendra kuwi engko negarane agemen. Kowe dadi ratu ning negara kono. Serius? Loh, tenan. Wah, tenan Pukulan. Amane ku cendhi ning dayane top tenan Pukulan. Wah, sembah nuwun, matur sembah nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi Pukulan pikantuk yuswa ingkang panjang. Ya. Kita ulun paringi pusaka. Ya kuwi wujude kalung. Kang aran kalung Robyong Kencana. Pusaka iki mengko tuthukna Prabu Kalasreng. Oh nggih. Nek wis tak tuthuke Prabu Kalasreng mati, sandangane agemen kowe dadi ratu ning Giri Kadasar. Oh nggih. Pun ngoten mawon Pukulan ki tampan ana nggih. Oh nggih ngetaken dawuh. Waduh, kaya panah. Kalung Robyong Kencana. Sendika ngetaken dawuh. Sampun nyuwun mawon Pukulan. Ya sing ati-ati. Sur titing ati-ati duga larak ngandel ora. Ngerangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Ageng. Wonten dawuh Pukulan. Wes, dompet tulun baleke. Weh konangan wae ana isine STNK barang. Napa dewa niku numpak kendaraan? Belo, aja tok sepelake. Dewa kuwi nite kendaraan. Kene barake. Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon sak ora. Sembrana ora. Pun kula delok e wau. Iya. Saman kok nyimpen fotone bojo kula. Wes. Sing kandha sapa ora wae? Ayo. Oh, ajar nang kene. Ora ngawur iki garwa ulun e wadake. Wah, persis bojo kula e. Berarti garwane Pukulan Trada niku nggih elek. Ayo Ben. Sing penting tresna kok. Matane wurdek Ben. Ben sakarmu arep. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apal wantut babab. Ben ya Ben ora apa-apa Ben. Wis kana mangkat ulun kondur makayangan ngatosaken Pukulan sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Pukulan Bathara Trada. Ya, muga-muga kasembatan panjangka kita ya.
manjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing sapa iki ana wong kok nganggo training tok atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak kok nganggo training ndupang jaranku ya wae lho sapa wae Prabu Kala Sereng iki menungsane lho kowe sapa takon karo aku putraning Pukulun Bathara Antarada ben ra ana wonge kok aku Sang Hyang Bagong Sang Hyang Bagong apa kowe dewa gedhe tur dawa aja ngawu gawar ngawur sapa kowe Kala Sereng ngapa kowe trutusan tekan kene golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku klakon dhaup karo Dewara Drupadi iki malinge keparat Strayali binatang September Oktober November menungsa ratanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dia Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta iki saka pokal gawemu Kala Sereng lho kowe sapa aku abdine ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa iki tambanono kalung robyo pancen omongane Pukulun Bathara Antarada iki pancen nyata pusaha tak tucoke Prabu Kala Sereng modar sandangane mau welinge kon nganggo oke kareng gaya aku begitu metu nganggo sandangan ratu pate piye pawartaane pokoke arep ketobrakan tanggo sik wow kok pas iso pas dian Prabu sapa ya Kala Sereng medal Jawi kumricek suarane